nggih. Iya. Oke. Kanca-kanca, aku pengen liburan minggu iki. Kowe kabeh piye? Aku setuju. Aku pengen golek hawa adem karo ndelok gunung. Aku ya seneng duwe ide nginep ning villa. Siap ngewangi atur rencana karo golek tikete. Ayo awake dhewe golek lokasi, endi sing cocok? Aku seneng lokasi sing cedhak alam kaya gunung nara pantai. Kudu sing fasilitasnya lengkap lho, ben ora repot. Aku bakal golek paket perjalanan sing cocok karo anggaran. Wes, ayo dirembuk anggarane, kira-kira sak wong pira? Sik, tak juga buku. Awake kudu ngitung transportasi, villa, karo panggon tinggal panganan. Berarti awake nyiapne transportasi, villa, karo panganan ya. Sing penting iso nyaman nggo kabeh. Aku wis nyiapke rincian biaya gen gampang ngature. Serampung. Saiki apa tugasnya masing-masing? Aku tak bakal nyewa villane. Aku tak nyiapke barang-barang yang dibutuhke. Aku tanggung jawab ngatur jadwal karo transportasine. Kabeh wis siap. Sesuk-esuk awake dhewe wiwit liburan. Moga-moga perjalanan iki marakne awake seneng karo pengalaman anyar kanggo awake. Ayo padha nikmati karo nguri-nguri kekancan. Liburan iki awake lakoni bebarengan kanthi semangat.